para sahabat, para wali, para salafus saleh, sehingga masyari mugi-mugi paring istiqomah, ilmu ingkang manfaat barokah fid dunya wa dunyatil akhirah ala niyatina sallallahu wa ala man wa salafus saleh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin nabil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam wa alihi wasallam. Ma'alif hadzal kitab hadratus syekh Yasin Masyari wa Mbah Idris Kamali Mbah Fardin Manan wa Jami Sadin wa Ma'alimin wa Jamakum alaina summa yang termanan Mbah Al-Qadim wa Syafa'an Ma'furahim nafa'an Allah bi'ulumi ma'indana madadihim barik lana fi ulumi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasadisu asyara utawi adab kang nomor 16. Adab seorang guru terhadap dirinya sendiri. Adab seorang guru terhadap dirinya sendiri. Iku ayu amila yento bergaul sapa alim. Iku ayu amila yento bergaul sapa alim annasa ing manungsa bimakarimil akhlaki kelawan mulyane akhlak. Jadi adab yang ke-16 adalah ketika kita muamalah bergaul, seorang guru bermuamalah dengan siapapun. Di sini bahasanya beliau bahasa Masyari an-nas, berarti nas ini kan siapapun. Entah itu orang bodoh, orang alim, orang awam, orang kabeh lah, orang kafir, orang muslim, itu selalu mengutamakan akhlak. Mintala qatil wajhi. Lah di sini dicontohkan ajere wajah. Nyatane mintala qatil wajhi ajere wajah. Jadi apa ya? Ya selalu tersenyum lah. Jadi gak merengut ya. Wa ifsa'i salamilan menyebarkan salam. Ya, menyebarkan kedamaian. Jadi agama ini apa ya? Menyebarkan rahmat. Jadi bukan gak gur ngeden-ngedeni. Wa it'amit ta'amilan aweh mangan. Jadi senantiasa seneng sedekah panganan. Wa kazmil ghaizi lan ngempet muring. Jadi ketika di situ marah, wadab itu diempet. Wa kafil adza lan nyekapi lara anin nasi saking menungso. Wahtimalihi lan nanggung adza minhum sangking nas. Jadi walaupun disakiti, ya dia tidak mau menyakiti. Ya ini kan yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi. Wal isari lan ngutamaaken wong liya. Ya isar. Jadi isar itu mendahulukan orang lain daripada kepentingan dirinya sendiri. Wa tarkil istisari lan ninggal njaluk diutamaaken. Jadi tidak mau apa ya? Pokok lek enek sing butuh ya dhek mendahulukan orang tersebut. Wal inshafi lan ngladeni wong liya. Jadi khidmah. Ya melayani. Wa tarkil intishafi lan ninggal njaluk diladeni. Jadi tidak mau beliau itu selalu diladeni, tetapi pengennya ini ku ngeladeni. Ya. Wa syukrit tafadduli lan mensyukuri anugerah. Jadi bersyukur terhadap segala anugerah yang diberikan oleh Allah kepada dirinya. Wa ijadir rohati lan maujudaken kepenak. Wasa'yilan berusaha fi qada'il hajati ing dalam nekani kebutuhan. Jadi berat nih, jadi orang alim itu berat. Di samping beliau itu
harus mengamalkan ilmunya. Pada saat yang sama juga apa yang beliau lakukan itu harus mencerminkan apa yang pernah dilakukan oleh orang-orang terdahulu, Kanjeng Nabi, para sahabat. Ini kan yang dilakukan Kanjeng Nabi. Wa badlil jahi, la nyerahaken pangkat. Jadi sudah tidak peduli lagi dengan apa ya, kekuasaan lah. Fi syafaati ing dalem aweh pitulung. Wa talattufi lan welas asih bil fuqara'i kelawan pira-pira wong fakir. Jadi lek ningali tiyang fakir niku welas. Wa tahabbubi lan asi-asian. Wa tahabbubi lan asi-asian ilal jirani maring pira-pira tangga. Jadi memuliakan tetangga. Wal aqriba lan pira-pira kerabat. Warifki lan alon-alon ya. Bit talabati kelawan pira-pira murid. Jadi seorang alim itu ya kalau dawe Mbah Maimun Zubair niku seorang kiai, seorang alim itu tidak usah fokus terhadap kepintaran muridnya. Jadi santri, murid, mbah iku pinter, gak pinter, yes kabeh diajarkan. Jadi tidak fokus. Fokusnya itu apa? Mendoakan agar ilmu yang mereka pelajari itu menjadi ilmu yang manfaat, ilmu ingkang barokah. Ya. Karena fokusnya di keberkahan. Lek pinter karo ora iku wis rezeki teko pangeran. Wa i'anatihim lan nulungi thalabah wa birrihim lan bagusi thalabah. Wa idza ra'alan arikalane ningali sapa alim, ketika seorang guru itu melihat man ing wong layu timu kang ora nyempurnaaken sapa man salatahu ing salate man wa taharatahu lan sesucine man. Kok piyambake niku ningali ya tahu ada salah satu santrinya, ada salah satu muridnya kok teng mriku salate niku kurang sempurna, wudu'e niku kurang sempurna. Pokoknya ada sesuatu yang kurang beres lah. Au syai'an utawa suwiji-wiji minal wajibati saking perkara kang wajib. Arsyadahu mangka nuduhaken sapa alim ing man bitalattufin kelawan lembut. Warifkin lan alon-alon. Gak langsung dibentak, gak langsung diseneni, tetapi dikasih tahu secara perlahan. Ya, 1 kali, mboten purun, 2 kali, terus itu. Ya, karena kan datangnya hidayah itu kan tidak, ya ono sing langsung, ono sing alon-alon, ono sing ngenteni. Ya, tengah Al-Quran kan, wa minhum man qada nahba wa minhum man yang tazir wa minhum sabiqum bil khairat. Jadi memang masing-masing seseorang itu ada yang kayak orang lari itu loh. Ono sing cepet, ana sing santai tapi dia pasti akan sampai. Ono sing yang tazir. Jadi dia itu menunggu gitu. Tetapi dia tidak berhenti. Ya. Makanya apa tugas seorang guru itu? Ya dengan cara sing penting itu telaten istiqomah. Ya. Telaten istiqomah, lembut, alon-alon. Nah, di sini dicontohkan kama fa'ala kaya oleh agawe sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'al a'rabi sartane wong alas ya. Alladzi a'rabi bala kang nguyuh sapa a'rabi fil masjid ing dalem masjid. Ya, ini. Coba. Kanjeng Nabi pada waktu itu melihat ada seorang cara kene wis wong desa lah. Pokok dhek iku KTP-ne muslim. Tapi ya gak ngerti unggah-ungguh. Jadi gak duwe adab, gak duwe akhlak blas lah. Moro-moro teng Masjid Nabawi nguyuh teng jerone masjid.
Padahal para sahabat pada waktu itu sudah pasang kuda-kuda wis sampe diantemi pisan. Tapi dawuh Kanjeng Nabi ya aja sih. Ya. Wis kaya ibaratnya dhewe lah enak-enak nguyuh moro-moro dikon mandek kan ya lara kan. Sama Kanjeng Nabi pada waktu itu wis ben mari nguyuh. Karena lek apa ketika si A'rabi ini dibentak terus akhirnya mandek nih tengah-tengah nguyuh kan sakit itu. Dan itu dia bisa wah Islam itu bae angel kan itu. Akhirnya nopo? Wong iku lho kena uyuh engko ya iso dipel. Bisa diresiki ya masjidnya bisa diresiki sampai seperti itu loh welas asih Kanjeng Nabi. Jadi nek wong nguyuh ning masjid kon ngejar nih karena masjid itu ya bisa dipel baru wis mari ya baru si A'rabi itu diundang sama Kanjeng Nabi dikai panganan wis di anu lah pokoknya dimulyakne lewes warak baru diomongi ini loh Kang iki masjid sampean lek pengen nguyuh yo kae jedinge kan gitu. Nah itu Rasulullah, jadi bitalat tufin warifkin. Nah ini kan memberikan contoh kepada kita. Bisa iki awake dhewe golek ning ndi model ngeten iki. Coba nguyuh ning masjid lho dijarne. Ini kan wis nemen to, ya. Artinya apa? Beliau memberikan sebuah contoh belas kasih yang di situ. Was. Cara teke dhewe niku wis gak teko. Wah kok iso sampai kaya ngono. Kok nguyuh ngenek kok awake dhewe salat ning masjid satu golongan mari ngono dipel enek salat lho dipel lho kok nguyuh digemplang kira-kira dhewe malah ya ini kan luar biasa. Ini pelajaran yang bisa kita ambil adalah ya semakin kita tahu awake dhewe kudu semakin welas asih bukan semakin menyalah-nyalahkan yang belum tahu ya. Jadi kudu akeh welase ya. Karena gak kabeh wong iku dikei rezeki untuk tahu itu. Ya, kalau kita sudah dikasih rezeki untuk tahu, nah kita memberitahunya itu dengan cara kasih sayang. Wa ma'a Muawiyah bin Hakam lan sartane Muawiyah bin Al-Hakam hina takallama ing dalem nalikane ngomong sapa Muawiyah fi sholati ing dalem salat. Ya, Pak. Hadine tengah-tengah salat iki ngomong. Iku yo gak langsung diseneni. Ya diceluk dikai kopi ya ibarat dijak ngafe lah jak ngafe baru jak omong-omongan cara sakniki ngoten lah ya. Jadi memang ya ini tugas seorang alim sampai nanti menjadi seorang guru ya apa ya lek ngamal niki dadi guru favorit sana. Tapi kan mengamalkan kan perlu kesabaran tingkat dewa cara sakniki ya. Ya apa meneh zaman sakniki gitu. Wasabi'u asyara utawi adab kang nomor 17. Iku ayu tahira yen to nyucikaken sapa alim batinahu ing batine alim. Summa zahirahu nuli zahiri alim. Niki menarik sekali bahasanya Mbah Yasim Asy'ari. Jadi yang disuruh dibersihkan itu bukan zahirnya terlebih dahulu, tapi batinnya sih. Ini kan bahasanya kan ayyutahhira batinahu summa zahira. Jadi jeroane sih sing kudu dibersihkan, baru zahire. Ya. Minal akhlaqi saking akhlak ar-radhi'ati kang asor. Di adab ke-17 sebagai seorang guru, dia harus membersihkan batinnya. Lalu sesuatu yang terlihat dari akhlak yang buruk. Wa yu'ammirahu lan ngramekaken sapa alim ing batinahu wa zahirahu summa zahirahu bil akhlaqi kelawan akhlak al mardiyati kang den ridhoni. Ya, sebenarnya ini kan penjelasan dari adab yang ke-16 tadi ya. Fa minal akhlaqi mongko iku setengah sangke akhlak ar-razilati kang asor al-ghillu tawi ngunek-unek ala. Apa ya enek tanggane duwe mobil apa atine kemrengseng ya itu kan ghil ya. Ya termasuk hasad ghil pokok anu lah berburuk sangka ya itu
tidak patut bagi seorang guru. Wal hasadulan drengki wal bagyulan lacut wal ghadabulan muring-muring li ghairillahi ta'ala krana saliyane Gusti Allah taala. Jadi marahnya itu ketika di situ berkaitan dengan segala sesuatu yang berhubungan dengan syariat. Tapi lek apa sandale digosok ngamuk, terus apa ya sidik-sidik ngamuk itu ya tidak patut lah. Wal ghasulan kabujuk terbuai dengan duniawi. Wal kibrulan gumedhe, waryaulan riya, wal ujubulan ya berbangga diri. Aku iki lho, ya, jadi sidik-sidik aku, sidik-sidik saya itu tidak patut. Ya. Nah, ini kalau bukan saya nggak bisa maju. Ya, itu namanya ujub ya. Wah, ini bangunan ini saya yang bangun. Ini kalau bukan saya nggak bisa. Wah, itu namanya ujub. Itu ya jebakan itu. Ya, iblis itu kan dibuang dari surga kan gara-gara ana kan, saya. Makanya saya itu dalam bahasa Arab itu namanya ananiyah. Jadi penyakit ananiyah itu penyakit paling angel tombone. Karena kuwi penyakit iblis ya. Penyakit iblis, penyakit Fir'aun itu kan ana kan, saya. Yes, saya dhewe iso niteni lah. Yes, termasuk kangge kula piyambak. Yes, saya dhewe bisa melihat sekitar. Saya itu paling angel tambane. Karena kuwi penyakit iblis itu. Ya ujub itu namanya. Ya. Wong kabeh kuwi teko pangeran, kabeh kuwi titipan, kabeh kuwi lantaran. Ya. Makanya kita bisa introspeksi diri selama ini dalam satu hari berapa kali kita ini bilang saya. Jadi awake dhewe ngomong aku iki ping pira dalam 24 jam itu. Oleh apa? Kalau durasinya itu semakin banyak, wah iki kita sudah mendekati penyakit sing iku penyakit luar biasa, namanya penyakit sifatul ananiyah, sifat kesayaan. Jadi sidik-sidik saya sebagai saya. Wah itu penyakit iblis itu. Kudu hati-hati ya dewe. Ya. Jadi ana itu penyakit berbahaya sekali. Lah itu bagian dari ujub. Ini ku penyakit hati ini. Ya. Wasum'ati. Ya, wasum'atu lan sum'ah. Jadi sum'ah itu ingin didengar baik. Ya. Wal bukhlu, ya medit, bakhil. Wal batarulan angkuh, ya, angkuh sombong. Wat toma'ulan ngarep-ngarep. Toma itu mengharap pemberian dari orang lain. Kan teng hadis niku wonten, Kanjeng Nabi itu salah satu doanya itu hadis sahih. Jadi beliau itu sering berdoa, a'udzubillahi min toma'in yudni ila tobain. Sering Kanjeng Nabi itu termasuk doanya Kanjeng Nabi dan itu disebutkan dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Jadi beliau itu salah satu doanya adalah a'udzubillahi min toma'in yudni ila tobain. Ya Allah, saya berlindung, ya. Aku berlindung kepada Allah min toma'in, dari mengharap pemberian orang lain. Ya. Jadi misalkan apa? Enek tanggane awake dhewe memurah dikai karo tanggane liya, dikai pedah ya. Wah, enak ya cara aku entuk pedah bisa. Lah itu namanya toma. Ya. Tawa kancane awake dhewe moro-moro enek wong ngekei HP misalkan. Saya dhewe, wah enak ya cara aku dikai. Lah itu namanya toma. Itu penyakit loh itu. Penyakit hati. Nah, toma itu penyakit hati. Lah kita itu seharusnya roja. Roja itu ngarep-ngarep paweh-wae Gusti Allah. Duduk ngarep-ngarep paweh-wae wong liyan. Nah, toma itu bagian dari penyakit hati. Karena yudni ila tobain. Ya. Itu kalau dalam teori motivasi namanya mental miskin. Jadi mental miskin itu adalah sebuah mental yang di situ tangan di bawah. Jadi seharusnya kan kita itu berpikir terbalik. Misalkan gini, enek uang nyumbang neng pondok misalnya 100 juta. Kalau kita mental miskin, enak ya cara dhewe untuk sumbangan bisa. Lah itu kan namanya toma. Seharusnya kita berpikir terbalik. Wah berarti sing ngekei duit iki wonge apa ya?
dhek lho iso nyumbang 100 juta, ya Allah mungkin jenengan paringi kula rezeki saged nyumbang koyo dhek 200 juta. Lah itu baru bagus, itu namanya mental kaya. Jadi berpikir sebaliknya. Lho sing dikekne lho 100 juta, terus duwite dhek piro kan gitu kan? Ya kan enak sing disumbang apa enak sing nyumbang? Ya enak sing nyumbang lah. Ya. Wong memberi itu menyehatkan loh. Kita itu kalau jenengan coba sudah, kalau kita habis memberi itu pasti ada sebuah rasa yang luar biasa. Dan itu sebaliknya, kalau kita itu diberi itu kan beban kan. Akhirnya kan kita dia kan punya akhirnya kayak diutang gitu loh. Wah dhisik dhek itu bantu aku. Ya. Tapi kalau kita memberi aman wong kayak aku kan gitu. Gitu. Makanya pemberi itu raja. Nah, jadi kita itu berdoanya jadilah kita orang-orang yang bisa memberi, bukan orang yang diberi. Jadi dungone ojo untuk sumbangan tapi bagaimana kita bisa menyumbang ya. Dan itu kan yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi ya. Wal khaila ulan gumedhe wa tanafusulan jor-joran fid dunya yang dalam dunya ya. Wis penyakit aduh lek maca ngenten iki wis enek kabeh zaman saiki. Yes, berkaca pada diri kita sendiri. Wal mubahatulan unggul-unggulan wal mudahanatulan ngelulu wat tazayunulan gawe pepaes linasi maring manungsa wa hubbul madhilan demen den puji ya. Dadi lek dilem karo wong seneng lho iku penyakit iki ya. Lima kelawan perkara lam yaf'al kang ora agawe sapa alim. Jadi dipuji, senang dipuji ya. Nauzubillah. Wal amalan etok-etok utok ya. An uyubin nafsi saking celone awake dhewe. Dadi lek kekurangane dhek dhewe koyoke etok-etok gak ngerti. Tetapi wal istighalu lan ketungkul anha saking uyubin nafsi bi uyubil khalqi kelawan celone makhluk ya. Jadi ibaratnya gajah di pelupuk mata enggak terlihat, semut di seberang lautan terlihat sangat besar. Nah, kan dhewe kan. Jadi lek ngerti tanggane elek, kancane elek, wah. Lek ngomong tekan tinti. Padahal dhek dhewe luwih parah itu. Dhewe iki padahal luwih parah. Seharusnya terbalik, kita itu seharusnya terbalik. Jadi fokus melihat diri kita sendiri. Jadi dipetani ya, dhewe iku dipetani. Aku kat isuk iki mau nglakoni apa. Ya. Ketika yang baik dilanjutkan, yang buruk ya berusaha untuk ditinggalkan. Wal hamiyatulan beringas. Wal asabiyatulan fanatik li ghairillahi ta'ala maring sakliyane Gusti Allah taala. Walau ghibatulan ngrasani ya. Wan namimatulan adu-adu senang mengadu domba. Wal buhtanulan gawe goroh. Wal kadzibulan goroh ya. Wal fahsyulan ngomong kang olo fil qauli ing dalam ucapan. Wahtiqarun nasilan menghina manusia. Dadi lek maca kabeh niku kaya wis ana kabeh nek dhewe. Fal hazara mangko wedya sapa sira al hazara tegese wedya sapa sira min hadhihi sifati. Saking ikilah pira-pira sifat al khabisati kang ala wal akhlaqilan akhlak al ar-razilati kang asor. Innaha mangko sak temene hadhihi sifat iku babu kulli syarrin lawange saben-saben ala. Lah penyakit-penyakit niki ya sama lah. Kita ini kan sudah jika sakit berlanjut hubungi dokter. Delok penyakit dhewe iki parah ya. Wis lek diobati dhewe ora mungkin ya. Makanya golek guru. Balia balik utawi hadhihi sifat iku asyarru ala kullu yaskabani syarr.
Waqad bulialan temen den coba sapa ba'du ashabin nufusi sebagiane wong kang duweni pira-pira nafsu al khabisati kang kotor. Min fuqaha zamani saking ahli fikih mongso wa ulama lan ulama zaman bikasirin kelawan akeh min hadhi sifati saking ikilah sifat. Dhewe kan kadang ngrungokne to. Ya apa ya ning jenenge wong dagang bakso iki musuhe ya wong dagang bakso kan gitu. Ning wong dagang buah ya musuhe wong dagang buah. Ning jenenge ya dalam tanda kutip ya kiai musuhe ya kiai ya wong alim musuhe wong alim. Nah ini disebutkan oleh Mbah Hasyim Asy'ari waqad bulia. Terkadang memang apa ya antar orang alim itu ya kena sifat-sifat niku wae. Ya. Jadi ngrasani wong alim kono, ya sing punyai kene ngrasai punyai kono. Yes. Ya naudzubillah. Ya, jadi waqad buliya ba'du ashabin nufus al-khabisa min fuqaha'i ahadis zaman wa ulama'ihi. Ya. Karena ya iku mau, ya memang sudah hukum alam lah. Ya. Jenenge wong duwe ilmu iku ya musuhane wong duwe ilmu kan face to face kan. Tinju ya jenenge tinju ya wong sampean pendekar ya jelas musuhnya ya pendekar ya kan gitu kan. Itu kan sudah hukum alam. Ya pondok ya akhirnya musuhnya ya pondok ya kan gitu. Lah itu penyakit itu, penyakit. Itu pelajaran buat kanggene awake dhewe kula khususnya. Ya jadi kudu metani karena saya ngerti ae dhewe wong liya gak ngerti wong iki ning jero atine dhewe sapa sing ngerti ya penyakit tipes corona kan saya iso dideteksi lek ngene iki piye lek deteksi ae dhewe masing-masing sing ngerti lah kita ini dikasih tahu ilmunya sama Mbah Hasyim Asy'ari indikasinya dikasih tahu lah pengobatannya ya golek dokter spesialis hati. Ilaman kecuali wong asamahu kang reksa ing man sinten Allah taala Gusti Allah taala. La siaman apa maneh al hasadi penyakit drengki. Nah ini kan yang paling umum kan. Di tanggane duwe omah kemrengseng, tanggane duwe mobil kemrengseng. Ya iki tanggane duwe sepeda kemrengseng, tanggane duwe Alphard lah stroke lah. Lek terus nih ya. Wal ujubi lan gumunan ya gawo. Ya ujub tadi itulah ana tadi loh ya itu sidik-sidik saya bangga diri waria ilan riya seneng pamer watakaburi lan gumedhe wa adwiyatu hadhil amrad ya utawi pira-pira obate ikilah penyakit obatnya apa gitu tadi kan beliau menyebutkan penyakitnya iku mustaufatun den jabaraken sudah dijelaskan fi kutubir raqaiqi ing dalem pira-pira kitab kang nerangaken aluse watek ya, sudah dijelaskan di kitab-kitab yang sudah menjelaskan hal seperti itu ya oleh iso nambani dhewe haman mengko ta sapane wong iku arada ngersakaken sapa man tathira nafsihi ing bersihaken nafsune man minha sangking hadhil amrad fa alaihi mongko natapono sapa man bitil kal kutubi alaihi mongko ing atase man bitil kal kutubi kelawan mengkono-mengkono pira-pira kitab wa min anfa'iha lan iku setengah sangking luweh manfaate tilkal kutub wa altafuhalan wal tafihalan luweh lembute tilkal kutub Kitabu Bidayatul Hidayah utawi kitab Bidayatul Hidayah. Ya. Salah satu kitab yang menjelaskan tentang indikasi-indikasi niku wau. Jadi penyakit ini seperti apa, terus dosisnya bagaimana. Itu diantaranya ya Bidayatul Hidayah. Ya. Lil Imam Ghazali kedua ini Imam Ghazali rahimahullah. Ya, memang luar biasa kitab Bidayatul Hidayah itu. Padahal niki sik Bidayatul Hidayah. Bidayah itu kan kawitan kan. Cara ibaratnya sik TK lah. Jadi sekolah TK urusan hidayah ya. Itu bidayah ngono ae
Wah, ngaji kitab bidayah itu wis cara zaman sakniki iku wis serem pisan. Ya. Luar biasa. Wa min adwiyatil hasadilan iku setengah saking obate drengki. Ya, salah satu cara ya, mengobati dengki terhadap pemberian nikmat Allah kepada orang lain, al-fikru tai berfikir bi annahu kelawan sak temene hasad iku i'tiradun melawani Allah taala ing atase Gusti Allah taala. Ya hikmati ing dalam hikmai Gusti Allah. Al-muqtadiyati kang netepaken takhsisal mahsudi ing nertentokaken wong kang den drengkeni bin nikmati kelawan nikmat ma'ama sartane perkara fihi ing dalem hasad nyatane minta abil qalbi ya keseli ati wa ta'dzibihi la nyiksa qalbi bima kelawan perkara la dororo kang ora ana bahaya iku mujud fi ing dalem alal mahsudi ing atase wong kang den drengkeni. Ya, coba apa sih manfaatnya hasad itu? Kita itu iri terhadap nikmat yang Allah berikan kepada orang lain itu manfaatnya apa? Sing diireni gak krasa. Terus sing iri akhirnya dadi penyakit, uripe gak penak, atine kesel, tersiksa. Enggak ada manfaatnya sama sekali hasadnya ya. Tapi memang ya likulli dzi ni'matin mahsud. Ya itu sunnatullah memang. Ya, jadi setiap nikmat yang Allah berikan kepada kita, ya, jadi likulli dzi ni'matin mahsud. Jadi memang nikmat yang Allah berikan kepada kita itu memang ada potensi untuk diireni memang, gitu loh. Sekecil apapun, ya. Ya, sekecil apapun. Apa saja sudah, ya. Misalkan apa? Nek wong mlaku gak ndek peda, dhek ndelok wong ndek peda, itu kan ada potensi untuk drengki kan. Wah, enak ya ndek peda ya. Terus naik sing duwe peda ndelok wong sing duwe mobil. Wah, enak ya duwe mobil lho. Kan gitu kan. Sing duwe mobil enek wong duwe pesawat. Wah, enak duwe pesawat ya. Ya. Nah, sing wis dhuwur dhewe, wah, enak kayak mlaku sehat ya. Jadi balik. Jadi memang likul lidzi nikmatin mahsud itu ya memang fakta itu ya. Ya. Jadi memang setiap nikmat yang Allah berikan itu memang ada potensi untuk diireni ono potensi, dan itu memang jalur untuk iblis, untuk setan buat menggoda manusia, ya termasuk nggoda dhewe niku. Ya memang pangeran dadekne kaya ngoten niku gitu. Ya, tapi ya di sini dawuh Mbak Hasyim Asy'ari, coba kita berpikir itu, apa manfaatnya hasad? Gare loro ati, gare ati kesel, gare nyiksa awak, gare coba penyakit macam-macam kan. Di antaranya teko dengki itu kan. Makanya orang yang dengki itu kan rata-rata umurnya gak patek dawa kan. Ya, iya corona iku mau akhirnya stroke, akhirnya apa jenenge ya semacam-macam lah penyakit kan. Ya. Wa min adwiyatil ujubi lan iku setengah saking obate ujub. Tadzakkur utawi tadzakkur nutai ngiling-ngiling ana ilmahu sak temene ilmune alim wa fahmahu lan fahami alim. Wajudata zihnihi lan baguse akale alim wa fasahatihi lan fasih alim wa ghaira dzalika lan sakliyane mengkono-mengkono ilmahu wa fahmahu minan ni'ami saking pira-pira nikmat iku fadlun anugrah minallahi taala saking Gusti Allah taala alaihi ing atase alim wa amanatan lan titipan ladaihi ing dalem ngersane alim liar aha supaya njaga sapa alim ing amanah hakori ayatiha ing kelawan saknyatane njaga amanah. Dan iki. Nah, jadi cara mengobati saya dan saya itu tadi kita berpikir. Wong kabeh lho ilmu sing Gusti Allah paringi, iso paham, pinter, fasih. Wis kabeh iku las. Ya, wong kabeh iku lho teko Gusti Allah. Dan bisa ditarik detik itu juga loh. Nyatanya kan banyak kan, moro-moro ya naudzubillah kecelakaan gagal otak. Coba kan berarti kan langsung hilang ilmu deh kan, detik itu juga. Ya. Atau tiba-tiba pikun, siapa yang bisa menjamin? Wong pikun niku saiki yo gak apa jenenge, nggak harus menunggu tua.
Ya. Makanan kita itu kan sudah makanan-makanan cepat saji ya, dan itu kan berpengaruh. Ya, jadi berpikir wong kabeh lho titipan. Iso paham, iso ngerti, iso ngaji, kabeh iku lho nikmate Gusti Allah. Lha apa kok saya dan saya. Awakmu goblok, aku pinter saya. Wah, iki lek gak enek aku bubar pengajian iki. Oh, itu kan saya kan. Emang sapa dhewe. Ya. Ini pengiling-iling kayak dhewe. Ya. Karena detik itu juga bisa diambil ini loh. Ya, pengetahuan kita ini bisa enak-enak turu murut tangi ra eling apa-apa. Siapa yang bisa menjamin coba? Wong ilmu iku perkara gak ketara mata, ya. Cara ibaratnya apa? Otak ini kan banyak saraf kan. Siji ae dicoklek karo Gusti Allah, cetek selesai sudah. Ya. Ibaratnya kabel iku lho, ya. Kabel nanti tugel sitok ae. Kan wis pemadaman sekabehane wong kena layangan pemadaman kan gitu. Ya sama. Lah ini untuk menghindari ujub. Jadi ben gak sithik-sithik ben gak soya saya, ya. Biasanya kan saya ini kan penyakit santri lek senior, ya. Ini organisasi penyakit wah, saya ini sudah pernah jadi ini. Lah pejabat. Ya, AEDW lah. Ini kan AEDW kan diajari oleh Mbak Yasim Asyari. Ngene. Ya, jadi lek pengen ngobati ujub iku diling-iling wong kabeh iku teko pangeran, ya. Gusti Allah. Amanat itu semuanya titipan. Ya, lek Gusti Allah kersa, ya detik itu juga bisa dicabut sama Allah. Ya ini jawabannya niki. Wa anna mu'tihalan sak temene zat kang maringi amanat iyahu ing alim iku qadirun mampu ala salbiha ing atase njabut amanat minhu saking alim fi tarfati ainin ing dalem sak kedhepe mripat. Ya, coba. Detik itu juga bisa diambil semuanya. Ya. Nah niki lek AEDW pas apa ingin berbangga diri lah. Ya. Jadi AEDW ngiling-iling niki mawon. Ya, diiling-iling. Jadi lek wis mulai rodok sombong, wah lah wong kabeh iku titipan. Wa madzalika lan ora ana utahe mengkono-mengkono ala salbiha ala Allah yang atase Gusti Allah iku bi azizin angel. Afa aminu apa to ngrasa aman sapa sira makrallahi ing sandupayane Gusti Allah wala yak manu mongko orang ngrasa aman makrallahi ing sandupayane Gusti Allah sapa illal qaumul khasirun kecuali kaum kang rugi. Amin adwiyatir riya ilan iku setengah saking tombone riya al fikru ta berfikir bi annal khalqa kelawan sak temene makhlukul lahum yaskabiyane khalqa iku layak diruna ora mampu sapa al khalqu ala naf'ihi ing atase paring manfaat ing alim bima kelawan perkara lam yakdihi kang ora mestekaken ing masinten Allah Gusti Allah lahu maring alim wala ala dararihi lan ing atase bahayane alim bima kelawan perkara lam yuqaddirhu kang ora nakdiraken ing masinten Allah Gusti Allah alaihi ing atase alim. Halima maka krana apa yahbita nglebur sapa alim ilmahu ing amalahu ing amale alim. Wa yadurru lan bahayani sapa alim dinahu ing agamane alim. Wa yashalu lan nungkulaken sapa alim nafsahu ing awake alim bimuraati man kelawan ngopeni wong. La yamliku kang ora nguasani sapa man lahu maring alim. La haqiqat ing dalem hakikat naf'an ing manfaati wala dhurran lan bahayani ma'a annallaha sartane sak temene Gusti Allah iku yutli'uhu ngatonaken sinten Gusti Allah ing man ala niyatihi ngatasi niyati alim wa qabhi sariratihi lan olone atine alim kama kaya keterangan kang nyohaken apa ma fil hadis ing dalam hadis man sama aman utai sapane wong iku sama aweh ngrungu sapa man sama mongko aweh mongko ngrungokaken sinten Allah Gusti Allah bi kelawan man. Wa manutai sapane wong iku pamer sapa man mongko ngatonaken pamer sinten Allah Gusti Allah bi kelawan man. Ya.
Jadi apa sih manfaate riya iku apa lho? Ya lagi-lagi dibalekne teng Gusti Allah kabeh gitu. Lek wis dibalekne kan wis finish, wis gak ono. Terus lek wis terkenal apa nyapo. Terus lek wis didelok wong liya seneng terus ate nyapo. Ibaratnya kan gitu kan. Jadi dimentok nih. Jadi Mbah Hasyim Asy'ari mengajari kita wis dimentok nih wis. Ya. Nah terus awak mulai riya terus apa nyapo. Ya, terus lek wis dilempong terus nyapo. Ya, artinya ora ono manfaate gitu. Ya. Ya, itu ya teorinya kayak gampang loh, tapi yo angel karena sing ngerti atine dhewe ya. Sedekah secara sirri dengan sedekah secara terang-terangan itu sebenarnya nggak ada bedanya. Wah, lek terang-terangan pamer riya ya tidak juga ya. Gak iso kita ibaratnya gini loh, dhewe nyolong duit. Mari ngono duit kuwi dideleh ning wong sing gak tau nyolong terus dia, wah sampean iki maling, padahal sing deleh duite dhewe gitu. Ibaratnya kayak gitu. Sama dengan amal kita nggak bisa. Wong sing nyekel iku ae dhewe terus ade, wah sampean iki riya, sampean iki ya nggak bisa. Karena itu urusan hati masing-masing. Ya. Nggak bisa. Ya malaikat tetap ngerti, wah itu palsu. Ya. Wa min adwiyati ihtiqarin nasilan iku setengah saking tombone ngina manungsa tadabburu qaulihi utawi angen-angen dawuh Gusti Allah taala la yaskhar aja menghina sapa kaumen kaumin saking kaum asa menawa apa kelakuan iku ayakuno yen ta ana sapa kaum iku khairan luwih bagus minhum tinimbang kaumin al ayatan rusna sapa sira ing ayat. Ya, ketika kita hendak menghina seseorang, maka kita berpikir, ya kita ini hidup belum finish. Ya. Siapa yang bisa menjamin ternyata dia di hadapan Allah orang yang lebih baik daripada saya? Ya. Qauli ta'ala lan dawuh Gusti Allah taala inna sak temene kita iku khalaqnakum dadiaken sapa ingsun ing sira min dzakarin sange wong lanang wa unsalan wong wadon ila qauli ta'ala. Muga dawuh Gusti Allah taala inna akramakum sak temene luweh mulya-mulyane sira indallahi ing dalem ngersane Gusti Allah iku atqakum luweh takwa sira. Qaulu ta'ala lan dawuh Gusti Allah taala wala tuzaku mangko aja nyucikaken sapa sira anfusakum ing awak sira wa ta Gusti Allah iku alamu luweh ngawruhi biman kelawan wong ittaqo kang takwa sapa man. Ya enggak usahlah kita itu memvonis diri kita sebagai orang suci, orang terbaik, gak usah. Sebenarnya Gusti Allah. Tugas kita adalah memperbaiki diri. Ya, tidak usah memvonis siapapun. Ya. Farubbama kana mongko terkadang ana sapa almutaqar wong kang den ina iku azhara luwe iku atahara luwe bersih apane kolban atine indallah ing dalem ngersane Gusti Allah. Wa askalan luwe suci apale amalan amale. Wa akhlasalan luwe ikhlas apane niatan niate. Kamakila kaya oleh den ucapaken la tahtakir aja ngina sapa sira fil alamina ing dalem wong alam kabeh aqallahum ing luwih sithike alamin. Falarubbama mongko terkadang ana falarubbama kana mongko terkadang ana sapa hakir wong kang den ina iku ajalluhum luwih mulyane alamin. Wa yuqalu lan den ucapaken innallaha satemene Gusti Allah iku akhfa nyamaraken sinten Gusti Allah salasatan ing perkara telu fi salasatin ing dalem perkara telu. Jadi Allah itu menyimpan tiga di tiga ya. Jadi Allah menyimpan sesuatu tiga hal di tiga hal. Napa? Walihu rupane waline Gusti Allah fi ibadi ing dalem pira-pira kawulane Gusti Allah. Nah niki kan sing ngajari dhewe kon husnudzon. Misalkan delok wong kayak wong edan misalnya. Lho iku lek husnudzon ya sapa ngerti dhek waline Gusti Allah. Ya jadi siapa yang tahu coba. Nah, wis husnudzon ae lah. Lek salah ya sudah lewat, lek bener ya kan dhewe entuk husnudzon. Daripada suudzon tibane bener, wah itu yang bahaya kan. Jadi waliyuhu fi ibadihi. Ya husnudzon ae wis masih salah. Jadi Allah menyimpan. Jadi wali-wali ini Gusti Allah memang disimpan kalau Gusti Allah. Didelik nih.
Waridahulan ridhoni Gusti Allah fi taatihi ing dalam taat ing Gusti Allah. Dadi lek kepengin entuk ridhoni Gusti Allah ya taat. Wa ghadabahulan ghadabi Gusti Allah fi ma'asi ing dalam maksiat ing Gusti Allah. Wa minal akhlaqi lan iku setengah sange akhlak al-mardiyati. Setelah menjelaskan tadi akhlak-akhlak yang buruk, sekarang al-mardiyati kang den ridhoni, akhlak yang baik. Iksaru taubati utai memperbanyak taubat. Jadi ngekehne maca istighfar, ngekehne taubat. Dosa gak dosa pakai istighfar. Wal ikhlasu lan ikhlas, wal yakinu lan yakin, wat taqwa lan taqwa, was sabru lan sabar, war ridho lan ridho, wal qanaatu lan nerimo, waz zuhdu lan zuhud, wa tawakkulu lan pasrah, wa tafwidu lan ya pasrah, tegese pasrah, wa husnus sariratu lan bagus atine, wa husnudzon lan husnudzon berbaik sangka, wa tajawuzu lan ngapura, wa husnul khuluqi lan baguse pakerti, wa ru'yatul ihsani lan ningali kebaikan, wa syukru ni'mati lan mensyukuri nikmat, wa syafaqatu lan welas kasih sayang ala khalqillahi ing atase makhluk Gusti Allah, wal hayaulan isin pirang, innallahi ta'ala sang Gusti Allah ta'ala, wa minan nasi lan sanging manungsa, wal khaufulan wedi Gusti Allah, war rajaulan ngarep-ngarep Gusti Allah, wa mahabbatullahi utawi cinta ing Gusti Allah ya mahabbah iku al khislatu pakerti al jami'atu kang ngumpulaken lima hasinis sifati maring baguse pira-pira sifat kulliha ya sekabehane sifat. Coba niki lho, mahabbatullah ya al khoslah al jami'ah lima hasinis sifat kulliha. Jadi lek awake dhewe niku niki sebenarnya kan beliau memberikan kisi-kisi kunci. Jadi lek kepengin ento akhlak sing apik, kuncine cinta Gusti Allah. Teorinya sederhana, tapi ya. Man ahabba syai'an kasura zikruhu. Ning ndi jenenge wong cinta iku ya mesti selalu menyebut yang dicintai kan gitu. Ya sama lek awake dhewe ngaku cinta Gusti Allah berarti kan ya kudu akeh zikir kan gitu. Selalu menyebut asmanya. Ya, menyebut zikir Allah. Ya. Karena dengan berzikir itu akan melahirkan akhlak-akhlak sing terpuji niku. Ya kan, man ahabba syai'an kasura zikru. Ada ngomong cinta tapi nggak tahu dimanapun tidak pernah menyebut kekasihnya, itu kan dipertanyakan cintanya gitu. Sing disebut malah wong liya. Ya berarti kan mendua kan. Ya. Sing jenenge cinta itu ya setiap detik, setiap waktu yang disebut ya yang dicintai kan gitu. Itu kan jenenge cinta dan itu nggak bisa menghindar gitu. Wong cinta itu kan nggak bisa disembunyikan kan. Ya. Jadi mesti ono tondo-tondone niku mesti ono jenenge cinta. Jadi lah niki kan Mbah Hasyim Asy'ari memberikan kita satu clue, ya, satu cara. Ya. Lek kepengin awakmu kepengin entuk akhlak al-mardiyah, ya kuncine itu mahabbatullah. Cinta nih Gusti Allah. Ya cinta berarti kan kudu akeh nyebute. Krana cinta. Wa inna mata hak tatahaqaqalan ang pastine dadi nyata apa mahabbah bimutaba'atihi kelawan manut Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, otomatis lek cinta ning Gusti Allah ya manut Kanjeng Nabi kan itu. Qaulihi ta'ala karena dawuh Gusti Allah ta'ala kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Kul ucapa sapa sira kuntu ing kuntum lamun ana sapa sira iku tuhibbuna cinta sapa sira Allah ing Gusti Allah. Fattabi'uni mongko manut sapa sira ing ingsun yuhibbukum mongko cinta ing sira sinten Allah Gusti Allah. Wa yaghfir lakum wa yaghfir lan ngapura sinten Gusti Allah lakum maring sira dzunubakum ing pira-pira dosa sira. Wasaminu asyara wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.